bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngene. Lah nggih to Pak, leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan toh Pak, ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene salah. Ya, maaf toh Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni. Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, Pak kula briefing ya Pak. Nggih kula pokoknya jumeneng ngoten mercone kudu Wah iya. ngono Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah Pak, pangestune Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih, ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Munyer-munyer kuwi. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngene. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan toh Pak, ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene salah. Ya, maaf toh Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti ta tembang rewel? Ora ngerti ta? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil, sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Yen memajang menganggut janur kuning Biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngaten. Ngono. Lah kowe mesti kendel. Ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok malah. Ha iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk. Nduk, niken. Dalam Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngene ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. kok Batman to,
Lah Pak. nek suwir-suwire ngono ya lho ora. Nah, kok Batman toh? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki ayo. Nyapa Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya Pak ya. Oh, glamor Apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek neng wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah damel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop kowe ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ayo. Wis matur nuwun Nduk, lekmu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Yo coba kaya apa. Terus Oh. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan? Panas. Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sego. Tuku sego. Lawuhe teri. Lawuhe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Mbak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh, lah. Wih. Biasanya ngentut kebablasan suwe akhirnya. Sangat gedine ya. Nah, iya, koek. Ayo. Mugi. Wah. Alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung lho, Pak. Sorry, Ora Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk orang Lah kok hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pak No, celanane suwek tengahe ngono to. Pinter we. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha karo jalur ngono. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Ah. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitoke mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya.
Ganteng. Mugine tak pengen akeh ganti gantenge. Dihitung Pak Yoyo. Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ana ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung lagi. Rampung to Pak No. Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng tansah kathah rejekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ki teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ngono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah iya nggih. Bumu wis 48. Ning ngambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. marotuaku ya toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tijak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Kademen, Nganjuk. Mbak, kademen, Mbak. Ademen ya. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten Wah, ben kuwi. Ayo. tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik Bocah rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti to, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rejekine. Allahumma
Ya Bir. Ayo ya iya. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Ala wong. Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Birgita cilaka ayo. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop ae ora. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum peksoden. Jadi ndak ini. Jadi. Ayo. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Wingge? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Isto Pak iki parian loh jadi. Saya ayo yudae ngetap ae ayo. Ayo Yuda ki bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh, piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Api to Pak akhire. ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Mas. Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Kadung kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Oke. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya. Sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Ika keselen, Pak, ceritane, Ika keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an it 400. Heeh. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi tiratane. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni, Pak. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung Berarti
suling ngetan bali ulon masuk manggamipun tapi
Oh, iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Lah ngono kuwi. Dilingke karo kanca-kanca. Iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Wis ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lek bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya rene daginge Pak, kan sitok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki Pak. Ini Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Caksi. Saking tebe Pak niku nggih. Nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ora kowe? Mboten. Oh asem. Iki enek sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mampiat mayan. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gendeng pelan kendang terus suleng terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suleng gambang Oh iya, oke siap. benang bonang main Pak. Main piye menang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap, yo. Suarane gendeng pelan
Apa? Aja men udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi. Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihastuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu, Pak. Wah, ya pegel kabeh aku carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manuk niken pokoke. Ayo. Justice no. Meliaring. Ayo, Pak. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Dene kok nyait lambene ora. Ndak ngono. Lah piye? Gumeliaring kula kan ngomong ngono to, Pak. Terus aku? Nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik, Ndang. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis tak rokok lek ngono. Iya. Taman Sari Nusantara. Pulang. Hei.
Tembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Pinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Iya. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Pak Waris Sugiono, Surabaya, Semarang.
Waduh, luar biasa nggih. Banyuwangen istirahat sih, Nduk. Wah, abis keringet kaya ngono pisan. Wah. Tak trepeyan larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Si jengkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi lewung? Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo mene diaturake nggih. Ya Nang, ya Bir golek dhuwit. Engko digarap jaranan. Ya, ben ditata karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon lewung dados. Yo.
Lah, yo. Rogo. Turangga Madangkara. Jaranan Turangga budaya. Inong Nawangsih bersama Jaranan Turangga Kuda. Dobel telu lah. Cerita. Nduk, ya perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara. Ayo, wong dheke paling cedhek dhewe ka omah. Rerakit mbacutne gelar cerita, monggo tak dherekake. Wor-worahan tengaraning ngajurit gong maguru bangsa teteka ya bu tulo panjriten turang ngesti perkata ingkang
Twaca lelayu sepit wah kasicah lagi wae aku ngambah wewengkon kasatriyan Madukarana wong bungkik kakek kunting tangting brengo sak kepel sisih aja nganti mati tanpa aran mara gage ngaku kowe sapa kambuh marang aku satriya lesan pura Raden Setyaki dasar para nyata kowe sapa lan barisan saka ngendi muri saka negara Simbar Manyura kesete sembanku Prabu Surabrama Diraja Tumenggung kumandang garba kang dadi aranku kowe nyimpangongi wa utawa nengen dalan iki bakal tak nggo bacut bablas gule menungsa sing jenenge Antasena kon maju mrene tak bondo tangane srimpung sikile tugel janggane delangap-delangap paton ucap Antasena lagi dadi temanten anyar parandene kok guru godho apa abamu yen raminggat kowe sing dadi batang ora sah kakian sesumbar aja nyumbari Antasena menang karo Setyaki tak sembah sak anak putumu piye rodha ngontap lir kinetap kaya sinepe coco bang mawingo-wingo wangis sikap parat murang tata kaya wong lanang